wujud sembah ingsun lawan Gusti Rino lan wengi muga-muga Gusti ngijabahi sok kapan anggonku bali bisa kumpul kaya duing muni. Pucuking tresna balung nangka bebasane mung katon katon sliramu wae amung siji panyulingku adekono Mas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni nganti saelingmu. Cokek mas. Nangis sajroning atiku yo nalikane kamu ninggal aku nang sejo ora krasa aku kudu sambah karo sapa tak suwun rina lan muga-muga Gusti ngijabahi sok kapan anggonmu bali bisa kumpul kaya duing wuni. Ambung siji panyuwunku Antirampang Mas janji-janjimu aku kang setya satu tak enteni kanthi
nggih menggih mlaku kok kono. Lah kowe mlaku kok kowe macakmu nang ndi to lehmu rias iki ning ndi? Lehmu rias ning ndi? Sanding kuburan. Baik, tapi karo apa jenenge? Karo fisik, Karo olahraga. karo olahraga. Oh ngono. Olahraga penting. Ha iki rak aku iki eling. Eling piye? Awan iki rak kowe ngisi jaranane penyek sapa? Penyet to. Masa jaranane sapa? Arek-arek sik apa? Sapa to? Supar. Lah ya bentuke kan merending cemet ngono to. Ya yo. Oh iya ya aku mau Lah akhire kowe teko rene. makan. Iki ning panjenengane sapa kowe kan rong cetha to? Kowe ben genah. Iki acarane syukuran, tegese ngekarne tul. Lek rabine wis cek kala kae, saiki iso nglumpukne saking dhuwit turah. Dadi ya digawe ngene iki. Wong syukuran iki ya ngene iki. Dadi wong syukuran iki ora kur digawe apa ngono ora. Iki ya wujud syukure ngekeki dhuwit panjak yoga. Nek nanggap kandu pentul ngono. Kok ya wis kae Pemaine kabeh wis diwehi kabeh. Oh, sing dirabeke kowe ben cetha ya. Sing dirabeke jenenge Mbak Silvi. oleh Silvi. Silvi. Oh, selfie goblok. Goblok kowe kala-kala kae sing duduk ning kono kuwi seragam lho. Oh, sehat. Loh, anu Kang Garwa Kang saking pundi? Anu Mas Kakung. Gak bisa, Jakarta, Mas. Jakartanya mana, Ah, Mas? kebetulan. Apa-apa? Gue kan asli kelahiran Jakarta juga. Loh, emang Jakartanya mana? Saya Jakarta di belakangnya Pak SBY. Oh, dekatnya di Lele. Andi Lele. Di sana saya kerjaan jualan tempe. Oh, berarti dekatnya bakul tape. Iya, tapenya yang melekete. Itu nak atau yang mana? Tol kowe ngawur. Iki jenenge Mbak Silvi. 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 Sing lanang jenenge Doel. Angel ya jenenge. Doel. Silvi itu apa tuh? Silvi. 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 Silsilah. Oh, Silsilah iki iso bedak-bedake amar wong tua iso wong nom iso. Oh, amar penyesuaian. bocah cilik iso. Silvi. Silvi. Sila-sila. Vi. Figurnya sangat menangan. Oh, wongnya mesti gampang menangan. Oh, sing lanang kalah no carane. Heeh. Doel. Yoel. Doel. Yoel ki ya wis jangan tewel. Awur yo. Pak jeneng kok angel. Oh, bapake jenenge iki bapake Mbak Silvi iki ya jenenge Suplis. Supris apa to? Kowe ki ngawur wae. Supriyadi. Oh Supriyadi. Supriyadi. Su. Oh. Sugih ing pambudi. Artinya banyak akal bagaimana mencukupi keluarga. Prigel tandang gawene. Antuk idi pangestune wong tua. Oh, Ditambahno bayar aku engko. Kowe ki mlayumu rono lho. Nggih, butuh sesuk wayahe bayar mekar. Yes, muga-muga Pak Supriyadi krungu ngono ya. Gak krungu yo kebacut. Pundi Pak Supriyadi? Lah iki wonge klitah-klitih. Tekor kok tangan orang awak. Paringi sehat terus Pak Supriyadi, semoga tutuk lah ngomong anak putu Pak. Amin. Kowe lek ndongakne kok tenanan to, Dul. Wong iki sing tembe sing penting ki Alon to. Sing penting ki ndongakne ki lahir batin ikhlas ngono. Yo, sing ibuke garwane Pak Supriyadi jenenge Sulis. Suge ing pambudi padha karo kuwi mau. Lis agas. Lis tegese kalis ing sambikala. Oh, muga-muga sehat ora ning alangan apa-apa. Iki panjenengane Bapak Supriyadi iki nganu Dul iki Mosok. Apa ta urung Kristen? Oh, Protestan apa anu? Apa Jawi Wetan? Katolik. Oh, Katolik. Katolik lho, Kristen iki soalé akeh. Jawi Wetan, Protestan, terus Kang Timur, anu Katolik. Kang Timur ya suku.
Surate teko aku lho Kristen Sang Timur, aku lho roh. Ya nggih sing iki. Nggih. Anu Pak Pri kula aturaken berkah dalem nggih. Kula mboten ngerti wae. Oh iya. Berkah dalem. Berkah dalem. Kowe kok ngerti ya terus. Aku repot ngasih anu main karo kowe. Ning pura iso, ning masjid iso, ning cedhak gereja iso. Kowe kok hebat men. Tanggaku sampai bingung duar ngelencer ngene aku iki pentul jane riyayane apa. Ora genah. Lah jane kowe iki kowe puji-pujian cara aku ya iso. Puji-pujian iso kowe. Sembarang aku. Puji-pujiane wong Kristen iso. Coba lek pengen lek iso coba kendange Mas. Ayo Mas. Nang hitilat. Yang. Latu. Ini anu ya. Kuwi Islam. Islam ya. Beh, goblok kon iki jenenge. Ayo coba. Ah, aja dia anu ah. Di Pak Pentol. Nggih. Kuwi munggah monggo. Monggo. Ibu Sulis. Nggih Bu Sulis monggo katurang. Dung. Ayo disupat. Monggo. Matur nembah nuwun. Jan, cek kaenak ngene iki. Matur nuwun. Nul. Ngapa to kowe kok nangis sih? Kok kebeneran bayar lampu listrik? Yo alah, Bu Sulis iki ketoke wong ora ndayani moro-moro ya nyangoni. Kayo kok jenenge nyolong pethek iki ngono kuwi. Oh iya. Nyolong pethek iki ora ngetoki tapi Bu Sulis maringi pira to ngono kuwi? 100. Ya wis kitrimo ya, Dul. Ayo. Kok randang nyanyi ngenteni apa? Enteni Pak Supri. Lek Bu Sulis ki 100, Pak Supri ki 200. Olah mengeyel. Ayo Mas. Ngono Mas. Duh. Alhamdulillah kurang piye. Dalma Purwamudha Nuwun Gusti merkahi. ya Tirta. Wongso aku jane. Sik nangismu kok saya nemen. Iki bojoku lek ro siaran langsung kok bebas milih. Kok nemen-nemen kowe iki nyapa to, Dul? Aja nangisan ngono to, Dul. Nangisku ora mergo getun. Lah nangismu mergo apa? Enteni Silvi kok gak munggah dintang. Lah karepmu ki lho piye? Timbangane kok kedowo lakon ngono. Iya. Kok Sik. Ya yo sik, dang. Gak tau kowe iki kok nangismu. Grentes. Tuh. Aku timbangane kok ngenteni kesuwen. Lah terus karepmu piye? Ya nandang nyanyi nyapa? Sundang cacek. Pandang. Nek sampai Silvi munggah gak kemanan wektu kan mesakne. Iya. Kudune Silvi ya. Kemanan wektu. Oh ngono, iya. Sik to, Dak. Kowe iki dang. Tanganmu sabar. Innallaha ma'asobirin. Maksude Wong sabar kuwi ditek-itek kancane, Mas. lambemu. Kowe ngenteni sapa? Silvi. Deng. Pinter lho, Dul. Lek munggah ngejak sing lanang pisan. Arep diceluk wis gak kenek. Akhire ngirit. Ning iki jenenge berkahing Gusti. Berkah Gusti. Berkahing Gusti iki pira-pira ya kudu disyukuri.
Lari kok gak nangis. Apa wis entek? Kira-kira sapa neh ya? Kowe iki. Tapi aku mbiyen iki men duwe bojo kaya Silvi ngono ku lho. Bojomu yang ngono. Ayu mbiyen ki pacarku. Ya wong. Ya kirek. Yang ngono lho. Ayu kaya Mbak Silvi ngono kuwi. Terus pacarku. Terus. Nalika kuwi aku rak pacaran. Wah karo sing bojomu kuwi. Terus. Arek ngono rak terus apa jenenge aku gara-gara tak disemantani. Kayak nyemantani piye? Aku rak turu nang jero kamar ngono to. Heeh, lha terus. Lah, arek ngono kuwi. Lah tururan ning jero kamar apa ning jero sumur to, Dol? Loh, biasanya aku karo pacarku ning jeding. Turu ning jero kamar. Lah terus. Lah, kamar. Ayo Mas, angkat Mas. Dodok. Deng. Munggah to munggah. Mas mantan. Walah, Mas mantan nggih, matur nuwun. Oh, Mas mantan nggih. Oh, sumpah. Sik. Oh, Mas mantan. Sik ngenteni adik mantan. Aku sing marakne puwegel ngene iki ora usah syuting bojoku roh goleki. Iki soalé dhuwit rawan iki. Cek Dodol. Tak kandhani. Lah bojomu karo Mbak Silvi iki ayune piye-piye? Omak kowe kan turu, kowe kan manten resik anyaran. Manten anyar lah karepe. Lah terus piye? Pirung manten anyar aku jek bakalan. Oh sik pacaran. Turu awor sak kamar. Lah sik bakalan kok wis turu awor. Lho tapi enek selae iki diganggangi guling. Oh ngono. Lah terus. Arek ngono, bengi tengah wengi aku gak iso turu, aku kelingan. Kelingan apa? Waduh, Dik. Lah iki dompetku ndengil keri nek arek rekreasi. Terus. Lah rekreasi nang pucuk Gunung Tengger. Terus. Lah tak baleni to. Tak baleni. Ning Tengger kono. Ning Tengger. Lah terus. Arek ngono balik. Teko omah. Balik turu meneh. Heeh. Turu meneh iki bojoku nyemonto isu. Piye? Dompet keri. Heeh. Peling-lingan gunung. Heeh. Peling-lingan jurang. Heeh. Diparani ditekad. Terus. Lah iki kok keling-lingan bantal guling ya ora nekat. Kok ora kok gijarne tok. Marek ngono kelakon ijapan aku sampai 16 tahun kan gak ndek anak. Lah terus akhirnya waktu kuwi aku duwe aji ponco aji lembu sekilan. Lah kok iso duwe aji lembu sekilan kok gak iso duwe anak? Lah aku mbiyen dibacokno ketoke kena. Tiba gak kena. Bape? Duwe lembu sekilan berarti kurang sekilan. Oh. Lah aku dijojoki ketoke kena. Kena padahal kurang sekilan. Lah kok apa hubungannya terus gak duwe anak kuwi? Lho sebabnya apa enggak kurang sekilan dadi ora teko ngene. Oh ngono. Sik Todol, kowe bebojoan kuwi kowe aku gak tau krungu. Lah kowe iki tukaran karo bojomu iki piye Todol? Resepe apa? Mbak Silvi iki nek ge sekolah. Loh, berarti adik sekolahan. Oh, maksudnya kena ge sinau. Oh, berarti kaya buku. Mriki mau dalane. Aduh. Lah terus. Ya iki engko piro iki? Berkat dalam. Kae. Terus. Ya. Maksudnya kena ge contoh. Oh ngono. Apa to gunane tukaran karo wong wedok? Kowe berarti gak tahu tukaran karo bojomu, Dul. Tunggal gedhe ora tau krungu pentul kok gembrah. Oh ngono. Lah kowe lek nesu piye? Aku sekali nesu pokok bojo tak tekek ya wis. Ya kuwi malah mati. Penting gak dirungokne wong. Lambemu. Makane apa hal syukuran ki penting apa ta? Syukur. Mensyukuri paringing Gusti. Mensyukuri nikmatnya yang telah diberikan kepada Tuhan. Wah, bocah-bocah iki kabeh ya kumanan. Oh, alhamdulillah ya. Awake dhewe ya kumanan. Kumanan. Tangga dulur kabeh melu seneng. Kali. Yang kok bengi sik ditambahi suwengi lho, Dol. Apa? Bungkar. Oh, melok perlengkapan. Iya, ngono. Ayo, nembang kowe nembang ora? Ki suwi kangen karo suaramu. Mas coba Mas di Jawa Timur nih Mas. Sarip tambah oso. Awan-awan aja tuku tahu.
Cek low, satu ditoma, low sama roh, orang sumber sewu, bersama sama datang kopau, lose. Kowe tak suwampluk dulu. Rai saiki son sing dirungokne iku. Iya. Aku arep ngitung lho Dul. Yo ngidung. Kondi ki mau? Jember. Awan-awan aja menek kates tuku srabi diadai kerja. Dadi prawan aja wetes-wetes gak payu rapiti susul wedhus. Tuku tahu diadai ember prawan ringen pitu sikile jeber-jeber. Aja ngaku pinter Pak Supriyadi sing duwe gawe muga paring ana panjang umure akeh ana sehate lan rejekine ben bisa tutuk momong anak putune sing dirabeke jenenge Mbak Silvi cae ayu tur merati dasare ayu gak duwe gengsi muga-muga dadi bocah sing bekti pelawake jenenge Gandu areke lemu tur seneng guyu sayang sithik akeh do kanca-kanca lek guyu rek kaya asu alah asu sing apik to Dul apik asu ki apik lho apike asu oh lah goblok kowe asu kuwi contone piye asu dah menandakan jelek su itu baik berarti jelek dan baik lek enek asu liwat kae kena mbok gisinau elek api oh aku berarti tak nurun sing apik ngono ya wis berarti aku asu kowe asu wis to penak-penak dadi asu wis to penak ning ndi pedhok batang ora ngono Dul sing siji jenenge pentul areke trincing tur rada gal sayang sithik rambuté gijambul mata tabrak bathuk kumrempul siji bojomu mlerok sebabe apa anane bojo mlerok merga gak tak blanjani pitik blorok Dul ngendhok pira pitik blorok ngendhok papat bojomu mlerok sebabe apa anane bojo mlerok merga tak tinggal minggat pitik blorok ngendhok pira pitik blorok ngendhok 400 bojomu mlerok sebabe apa anane bojo mlerok merga aku ra adus pitik blorok ngendhok pira pitik blorok ngendhok 7 miliar bojomu mlerok sebabe apa anane bojo mlerok merga tak tinggal minggat pitik blorok ngendhok pira pitik blorok wis ora ngendhok lah nyapa dobol lah ngendhok 1 miliar to panggak kon ngendhoke ora moler nyapa kok panggo joget ta iki lho ya kadung lejingan kok
Tabane wis mandek lho, Dul. Ora kadung kecelek kok. Elaelo. Sawone di Pangan uler elaelo. nek wong bodho aja ngaku pinter. Tanpa capil. Ketutupe sirah jenenge capil. Cendoke wajan jenenge sotil. Jerone gorokan jenenge intil-intil. So tenan kowe. Nyambut apa nyambut. Tol. Lodrok Mas enek ceritane. Enek ceritane kanggo rakyate. Wong rakyate ben seneng atine. Minangka kanggo hiburane. Ceritane ande-ande lumut. Ande-ande Meneng sik iki cerita. Aduh, ayo lang tung. Lang tung det ora. Ayo sapa jeblok. Ceritane Mbok Rondo dadapan. Makno kuwi ben ro. Sing duweni anak loro cacahe. Ayu kulitane, mingir-mingir rambute. Mingir-mingir iki cangkeme ya. mingir-mingir rambute ndasmu. Mingir-mingir kok rambute. Rambute jebruk kaya makmu. Arek loro kuwi jenenge Pancalini karo Pancalono. Pancalini lunga ning Saudi. Sing ning omah karek sapa? Berarti karek Pancalono. Arek le ora vaksin yo ngene iki. Loh, ndi gandu? Iki kene iki lho. Ayo. Lah kowe kok ngono to? Iya lho. Cepet Pancali, aku tak sing ngarep. Oh iya wis. Mau Olo. Olo besola kole kulo barit. Lah kan. Olo pes. Olo. Kole konto barit. Lah. Olo besola kole konto. Kok ora kulik gitu. Olo. Cangkepmu meneng kok. Olo pes. Olo pes. Olo pes. Alah. Olo pes kontol baris. Gandu kaya wong Inggris ngono ya. Ayo. Olo Lopez kontol baris. Gandu kaya wong emis. Inggris. Anu Inggris. Lang. Dat dan ana ceritane. Apa? Apa iki? Lah kowe iki arep critakne apa? Lah mau apa? Ande-ande lumut apa? Ande lumut. Ana cerita Mbok Rondo ora duwe bojo. Ket biyen nek rondo ora ndek bojo. Ah iya. Kuwi omahe kidul gunung. Adoh no ya. Nek ape ngeteri sembako bingung dol. Gandenane wis daftar Lek arep priya barang sing kei ragat sapa? ART sing terne. Sakne adoh lho. Cangkemmu meneng asu iki. Kowe iki nyapa to? Ana Rondo kuwi duwe anak loro sing jenenge. Sik to, rondo kok ndek anak lho, meteng karo sapa? Oh akhirnya gak duwe anak. Lho lek ganti anak terus aku njejeg sapa? Oh berarti nalika Kuwi terus rabi. Oh ngono ya ngomong to dol. Rabi to duwe anak loro. Jenenge tutuk ini karo tutuk ana. Nah, delalah tutuk ini lunga nang luar negeri kan sebenarnya rong balik. Nah, berarti sing Perasan. Perasan. Yo. Berarti sing nang omah Ning Hongkong lho mbake suwi. Betul karo kuwi ya. Iya. Berarti sing nang omah sapa? Sepurane aku ora kenal kok. Oh ya goblok kuwi. Lah sing ning omah iki sapa to, Dol? Kok karek tutuk ana kok. Tuh. Apik iki. Oh. Aku malah Jaluk sindane ya, Dol. Jaluk puji-pujian iki. Puji-pujian. Jaluk puji-pujian iki lah. apa iki kan? Isinnya. Sepiro larang? So to. Isinnya. Hening. Berkabingahan.
Ening. Pinangsit kang dening pangeran. Sik to, nyapa? Mau isra. Nyak iki. Tol. Heh. Isin aku. Isin ya sing Oh, kebengi. sing nyanyi Oke. bocah-bocah. Ayo, Nduk, sapa iki? Mita, ayo. Setan iki, ayo. Ya aku lek petho bocah wedok ayu ngene iki sing marai aku imanku tergoda. Dul, tak kandhani. Delon, sing ning teras delon. Roh prae. Apa? Ngrasani aku lho. Iya. Gandu tibake ganteng. Rupamu kaya kirek rong sunat. Ganteng apa? Nggih. Iki nduk sapa? Lek mabuk ning ngisor Mas. Lho aku ponakane Pak Pri. Oh iya. Ini. Mike ora digawa to ya. Assalamualaikum Mbak Mita. Cik. Waalaikumsalam. Lamu nyekel ki rada nengah nih. Ini. Ojo mucuk-mucuk lain mucuk-mucuk terlalu kerih. Apa to iki? Mbak Mita, mohon maaf Mbak Mita. Mbak Mita kelahiran asli mana Mbak Mita? Kelahiran dari ibuku. Oh gak rumahnya. Lebih ya? Rumah. Rumahnya di Ngalas Purwo. Oh anak alasan. Iya dong. Iki kan bapak turunan Kethek. Mohon maaf Mbak Ketek. Mbak. Maksudnya cedak karo golongan Tidak karo Purwo nggih. Purwo. Nggih. Biasa nyanyi di pentas to. Ya ora no. Kan endi? Ulam lele, Mas. Iki ben nyanyi lho to. Nyanyi iki yo ning pentas kok. Biasanya kalau nyanyi kan sambil nari kan Mbak Mita ya. Ya ora. Mbak piye? Karo ngemi anak bajul. Kosok nyanyi. Tahu tuh mon artis ya nyanyi karo ngemi anak bajul. Iya. Besok pagi jadi ke Surabaya kan? Napa? Kebun binatang. Iki lho, arep apa? Ngemi anak bajul mau. Lah aku tak ngemi sik. Iki rak sinden. Heeh. Tak takoni. Heeh. Bedane apa? Heeh. Sinden karo jadah. Bedane apa sinden karo jadah? Ah, Lek sinden ki penyanyi, lek jadah ki jajan. alah goblok. Lha apa? Bedane nek jadah kuwi lek gawe Heeh. ketan didangsik, Mari ngono dideplok, terus gelar neng tampah. kuwi lek jadah. Lah lek sinden Ora usah didang langsung dideplok kena iki. apa to iki, Dul? Kok iso langsung dideplok? Pengen deplok piye? Sapa yang dideplok? Ngawur. Sinden. Ngawur. Bojomu kan ya sinden. Kowe lek nyanyi sing apik. Bojone Pak Pentul lepet sinden hebat. Kowe to artis kur ngene ora di. Bojone Pak Pentul ya Dul lagek munggah wong do Corak. saking apike ya. Kejungkel ning sor genjot. Tapi kayak baduke jahitan papat kan. Ketakono resepe ben penak suara. Dul, tapi bojomu kayak ngane-ngane lho dadi sinden. Aneh. Kadang-kadang suarane kok ora penak, kadang kok seset, kadang kok suarane gak teko barang ngono piye to, Dul? Suarane cekak mergo kesiseten kathoke. Apa hubungane? Napas ki gak iso los. Oh, oleh siseten nyanyine gak lho. Pas suarane penak ngono ya. Pas gak kathokan dadi iso los anu. Wong kowe kathokan ora? Duh, ngawur ae. Duh, sapa mau? Mita. Duet kali Pak Poh ya. Pak Poh matamu. Lah nyapa? Iki ning pentas boyo menghargai. Lah piye to? Penyeluk Pak Poh ngono yo. Lah piye? Mbah Uyut ngono ra iso. Coba jejero pantes apa jane. Lah aku pantes. Mlaku. Mlaku yo pantes padha. Terus. Lanange ganteng wedoke ayu lho. Mlaku. Waduh, wedoke ayu. Nah. Nduk, nuntun kirike to. Nggih leres. Kan kersane nyatek cangkemmu, Pak. Mbak Kire. Lah kowe dadi bojone gandu Enak to dadi bojoku kurang piye? akan menyesal seumur hidup. Lah sebabe Gak akan nyampe wis to. kok iso gak nyampe piye? Gak teko. Lah kok ora teko piye? Ganjel iki lho. Ya tak sambung paralon. Nyanyi sayang. Lagunya apa? Duet yo, duet. Lagunya biar semua ikut apa? Musiknya sini, Mas. Oke, hadirin. Lambim. Ben kaya chip. Hadirin. Ale cip ngono kuwi. Gimana? Bersama Selendang Sutra di sini, bersama Buto-buto Sungkel Mejo, Sungkel Sego, Sungkel apa nih? Nyongkel bokonge makmu. Lagunya apa sayang? Janur melengkung. Jangkur Melengkung. Coba. Kanur. Aku mau ngomong apa? Ya. Neng ngarep ben kira penonton. Iya. Jan, wis ndek bojo apa ora?
Ya belum. Nah, gimana umpama? Arep kok rapi. Ora ndu ora ana apa-apa nang omah. Kudus karek loro mosok dol pisan. Malah entek pisan. Ayo Mas, Tapi aku umpama duwe bojo iki no sing ngragati sora aku. lah sebabe Lah piye saiki duwe bojo wong ngene iki dulu-dulu enek dayoh. koncone. Anggere enek dayoh. Permisi. Ya, nggih sinten paket. Permisi. Paket. Tapi bojomu kancane gaul-gaul sepatune gilap-gilap no. Tapi pegawe mekar goblok. Walah. Oh, ngawur. Ayo, Nduk. Monggo, Mbak. Nduk, ya anu Mita. Oh, lara wuyung. Kadung ati wis kesasar ring antarane mekare kembang masyota. Tidak boleh mabuk ya, Mas. Oh, mboten, Mas. Sing kiati pareng arang maning padha demene jeping lan tole padha welase angen-angen ringet ini yoro wis kadung ring wayahe. Giring wakune nuju nang kuwate ambi mesa-mesa pengantene kiryang atine. Pengantene kiryang atine. Omonge kari ladak keliwat-liwat tangga. Gay! Omong
ati aja gampang diapusi timbyang tuwas lara ati ati aja keneng diapusi tibyane tong kosong ngaring kuning omonge kopong sing ana nyatane tong kosong kemambiang rene biayu omonge kopong sing keneng dikuku lambyangan bombyak bombol lambyangan lambyang malah kaya untung bunculuk lho. sing ndi to dulu terima kasih terima kasih nggih ya iki berhubung acarane sakeh lho sik sitok kas ya Mbak ayo Mbak sapa iki Jessica Nadia sapa oke Benda kita kang darbe panuwun duweni tanah lo subur makmur samudra jembar endahing gunung ijo rumputnya gunung lan dusun iku kabeh sing nugraha Gusti Allah Maha Agung lan kuwasa mendak kita kang darbe panuwun duweni tanah lo subur makmur samudra jembar endahing gunung ijo rumputnya gunung lan dusun iku kabeh sing nugraha Gusti Allah Maha Agung lan kuwasa. lagune napa Dek Tina sae niku nggih Dereng lho oh Mas. dereng napa Banyuwangene sing ketok lho sing kenthel di Banyuwangene sing kenthel Wong Duh Banyu senenge. nggih wis ben Napa? Banyuwangene ben nyoto kok. ben nyoto sing lu gak ngeluk-ngeluk ngono panas hati ya keneng Oh nggih. ya rasane ngene kalau ya keneng ya Panasihati. oke ayo Mas Nggih. say say arek speaker Yo rasane
kiari seteko kang kuwasa mulo kudu kang sabyar atine kudu nerimo awake nemu jodoh kang kedidi piaka orang piaka hati Riko teko ison wes rumangsa ya mula kudu jodohne ison wes kiari seteko kang kuwasa muga-muga Riko seneng tentrem ayem saklawase tinggalan isun dhewekan ojo Riko pikiraken Kang wis ya wis aja nangis marga biayu mata sing keneng Tinggo tombo timbang jati molo jangur golek liya jeng golek liya Para cuma Riko ngomong sayang Para cuma Riko ngomong bawang Saiki iso dikebas Margane wes ilang ayune sekar-sekar gending cengkir gading gendinge wong menek munduh kelopo eman yo tamiyo kiring sak mancung dadi sendalono cicira ketiblak alah mas tonggalengan sutra uputana ule ana kabeh do dadi lengo Rajakan Banyuwangi Raino bengi sing tau sepi lanang wadon kang nekani ngilangaken susah ing ati tamune nang taman blak biangan larene ayu nyenengaken mudar wis ilahi topik walidayah wis aduh wis reok napa songkel reok ya monggo jenengan Loh, ujung. Kak, aku nunut suaramu Jang sampai bayi, nanti. jang bayi. Hei! Wong lanang. Langsung. Reok ya. Ya. Pak reok. Lele upama sungkel saya tak kongkon mau dibendul. Lek reok mau di awakmu. Oke, reok Mas. Piye? Suluke reok ki piye, Dul? macan Pak, suluke, Pak. Ora sah suluk langsung siarno. Oke deh, hadirin yang berbahagia. Anda semua jangan kesesa pulang. kesesat Kesesat. Bahasa Indonesia apa? anu kesusu Kesusui oh iya. oh kesusu wedok Iya. Hadirin sekalian penonton pandemen kesenian jaranan Selendang Sutro, tentunya pada sore hari ini Anda dihibur oleh Selendang Sutro, tentunya
pada siang hari ini sore memeriahkan warga Ringin Pitu. Tentunya Anda jangan pulang dulu karena masih banyak. Karena masih ada tentunya. Anggara lu kok tentunya. Reok Ponorogo kaya ngopo gebyare reok Ponorogo. Ayo le, lotonge wong Ponorogo.